Sufyan bin Uyainah ar-rawi kang riwayatake hadis nyeleake sababatahu ing driji penuduhe Sufyan diselake bil arti ana ing bumi. Summa rafa'aha mongko nuli ngangkat sapa Sufyan ha ing sababah. Dadi ge diselehno bumi dan dirijin. Nek ngene kala wingi niku apa nggih ditelesi dhisik kalih napa dirijin ditelesi kali itu. Ah wonten niku terus diselehno nang bumi ya terus kanthi ngendikaken. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi, niki Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim ngalap barokah sapa ingsun kelawan nyebut asmane Allah. Turbatu ardina utawi lebune bumi kita. Biriqati ba'dina lawan dicampur kang dicampur kelawan idune sebagian kita. Biriqati ba'dina kang dicampur kelawan idune sebagian kita. Yusfa diwarasake bihi kelawan napa rujuke kalau ngene apa yusfa diwarasake wonten bihine ngene iki ya yusfa diwarasake bihi kelawan napa iki rujuke dereng wonten makna niki wingi. Bihi yusfa diwarasake bihi kelawan riqati ba'dina. Turbati ardina wa biriqa biriki qati ba'dina sapa sakimuna. Ngoten nggih. Wong kang loro kita bi izni robbina kelawan idine pangeran kita ai bi amrihi alal haqiqah. Dados waras niku nggih bi izni robbina alal haqiqah sawa ungkana bisa babi du'ain au dawain au bi ghairihi. Ngoten nggih. Jadi hakikate sing marasane niku Allah. Padha uga niku sebab donga. Waras niku wonten sing sebab donga. Wonten sing sebab napa? Tamba. Au dawa au bi ghairi utawa ya liyane. Wa fi riwayatin lan ing dalam siji riwayat turbatu ardina wariqatu ba'dina. Mboten biriqati ba'dina tapi wariqatu ba'dina. Kultu ngucap sapa ingsun kala ngendika sapa ulama ulama. Makna biri qati ba'dina utawi maknane biri qati ba'dina ai bi busaqihi tegese iku kelawan idune ba'dina. Wal muradu utai kang dikarepake iku busaku bani adama idune bani adam. Kala dawuh sapa Ibnu Farisin ar-riqu utawi rik iku rikul insan iku idune menungso wa ghairi lan liyane rikul insan nggih iso uga nggih idune hayawan. Wa qad yu'annasu lan terkadang dimu'anasake apa rik wa yuqalu mongko dikatakan riqatun. Wa qala dawuh sapa al-Jauhari fi sihahi dalam kitab Sihai al-Jauhari ar-riqatu utai riqah iku akhassu luwe khusus minar riqi daripada lafat ar-riq. Wa rawaina fi sahihaihi ma'an Aisyah radhiyallahu anha anna nabiya saat temen kain nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ono sopo kain nabi
iku yu'awwidhu nyuwunake lindung sapa kanjeng Nabi ba'dhu ahli ing sebagiane ahline kanjeng Nabi. Niki anu nggih. Dados kala wingi kula terangaken. Qala al-musannif qalu al-murad bi ardina jumlatul ardi, sekabiane bumi. Wakilah la wonten kil ardul madinah khosoh li barokatiha. Sinti maksud bumi niku bumi Madinah. Nah, berarti ya bumi mriki mboten saged. Nah, nek miturut kil niki. Mboten nggih. Nah, wal asoh al awwalu, tapi sing luwih khusus niku sing awal. Kaul sing awal ya iku semua sedaya bumi. Wala yakhusu aidan bi buzakihi sallallahu alaihi wasallam. Lan ora khusus dan juga tidak hanya tertentu idune kanjeng Nabi mawon mboten. Nggih. Dadi nggih idune sinten mawon berarti wa kana nabi yakhudhu min riqi nafsihi ala isbihi as-sababa tsumma ya'wa ala turab fa ya'liku bi aminhu. Dados kanjeng Nabi ku ngalap sangka idune piyambak niki nggih ala usbi as-sababa tsumma ya'wa ala turab wis deleno lebu. Terus kantil bayam sakubia alal maudhe iljarih al alil. Nah, terus kantil debune niki napa kantil ngteles nggih. Nah, lajeng wayal tafa wayatalafadu bihadil kalimah halal maskhi. Terus ngucapno kalimah niki turbatu ardina biriko tiba dina niki terus mbek diusapno nggone panggonan napa loro niku. Ngoten. Qala at-turbasati alladhi yasbiku ilal fahmi min sani'i dhalik wa min qawli hadha ngeten anna turbata ardina isyaratun ila qatrati adama alaihi salam. Nah, lebune bumi kita niki memberikan isyarat miturut at-turbasati niki. Lebune bumi kita niku isyarat dateng tetese Nabi Adam, Nabi Adam, netese Nabi Adam, kotroh tetesane. Warikotu ba'dina isyaratun ilan nutfah. Nggih. Idune sebagian kita niku isyarah sangka nutfah, air sperma nggih. Allati khuliqa minhal insan. Yaiku sing menungsa didadekno sangka nutfah menika. Faka annahu yatadarru bilisanil hal. Nggih, wa yuridu bi hau bi mah bi fahwil maqal. Mahwil waqal niku nggih, arti dan maksud dari ucapan niku. Artine nggih, innaka ikhtarata al asla al awwala. Sak temne tuan iku gawe kang asal sing pertama kali niku mintinin sangka napa? Endut. Summa abda'ta banihi min ma'in mahin. Banjur panjenengan dadosaken anak turune Adam niku sangka ma'in mahin, sangka banyu sing hina. Rupane apa? Mani nutfah niku. Fahayyinun 'alaika an tashfi man kana hadza sya'nuhu. Dadi yo gampang atas jenengan-jenengan Gusti Allah. Nggih, marasno wong sing lara niku. Ngoten lho nggih. Wong dadekno mawon saged marasno mboten saged kan ngoten nggih. Wa tamanna bil afiyah man istawa fi mulki hayati wa mamatihi. Nggih. Wa qala al qadhi qad syahidat al mabakhis at-tibbiyah ala an-nariqa dados anu terbukti pembahasan ini qad syahidat al-mabakhis at-tibbiyah dados ya apa nyakseni dados setelah terbukti ini pembahasan bangsa kedokteran bangsa medis ini ala an-nariqa lahu madkhalun fit tashkhikh wa tabdilul mizah li wali turabil watan ta'sirun fi khifdil mizaj al asli. Mizaj itu campuran minuman. Dados
wali turabil waton. Dados ngeten nggih. Dados itu an ala annari qalahu madkhalun fit tashih. Niku mempunyai jalan masuk nek nggone wong sing waras nggih. Wa tabdilil mizah. Mas gon masuk ing dalem marasaken, marasak tashih niku marasno. Wa tabdilil mizah, mizah. Terus wali turabil waton taksirun fi khifdil mizah al asli. Lebu-lebune daerah, lebu-lebune daerah. Niku mempunyai pengaruh fi khifdil mizah. Ing dalem napa? Jogo campuran minuman sing asli niku. Warof ini kaya til madorot lan bisa menghancurkan madorot. Walida dzukira fi tafsiril musafirin annahu yambaghi ayastashibal musafir turaba ardihi in ajaza an istishabi ma'ihi. Dadah seharusnya tiang lelungan niku yastashiba niku barengi, berarti nggawa. Nggawa lebu bumine. Dadi lunga niku sangun apa? Lebu waton niku. Kadang ngoten nggih wong Jawa ngoten nggih. Gak kerasa ngoten digawani napa? Digawani lemahe, ngoten. In ajaza an istishabi ma'ine pancen apes nggawa banyune. Nah niku nggawa lebune niku. Lah wa iza warada ma'u ghairi ma'i tadahu. Lah nek nalikane banyu liyane sing dibiasakno niku tumeka nggih ya banyu liya lah. Ja'ala syai'an minhu fi siqaihi. Terus dicampuri lebu di ngoten niku. Campuri lebu niku mau. Wa syaribal ma' minha. Terus diombe. Liya mana minta ghayyuri mizajihi supaya aman saka berubah apa mizaj niku nggih campuran minuman ya. Tapi ngoten niku memang anu wonten pengaruh sing boten bisa ditemu akal. Wonten pengaruh sing boten bisa ditemu akal. Ya, sebut terus nomawan. Anan Nabi ya saat meninggal Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Iku anak Allah sebagai Nabi. Iku yuawi dunia unaki lindung sebagai Nabi. Pak Allah ahlihi. Ing sebagiannya ahli ini kaya Nabi. Yam sahu ngusap sebagai Nabi. Biadihi kelawan astani kaya Nabi. Al-yum nakang tengen. Waya kululan ngendiko sebagai Nabi. Ayam sahu Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-marido biadihi al-yumna. Tapi ini kisah sakit nih. Ngusap kanjeng Nabi ngusap keluarga sing sakit. Wa yukhadhu minhu anna dzalika sunnatun. Lah diambil saka hadis niki. Napa ingkang dilampahi kados kanjeng Nabi ngeten niki napa sunat. Ngoten. Dados mbamine sakit ngoten ya. Harus napa dicekel nggon sing sakit niku mau diusap. Wa yaqulu lan ngendika sapa kanjeng Nabi, Allahumma rabban nas adhibil basa napa basa? Basa ngoten nggih. Mboten-mboten hamzah e mboten. Bil muwahadah wal hamzah wa ibdalul hamzah guna ansabu muraatan lis saja. Nggih kenging mawon. Dados al basa al basa niku kenging. Allahumma rabban nas pangerane menungso. Azhibil basa. Azhib mugi ngilangake sapa tuan al-ba'sa, al-basa. Ing bangete lara. Al-asru fa inna aslahu al-hamzah. Ngoten nggih. Wal ba'su, maknane ba'su niku nggih, at-ta'abu wal masyaqo. Kangelan lan masyaqot niku napa namine al-ba'su. Wa fil mirqah, ana kitab al-mirqah, annahu syiddatul marad.
Ngoten. Dados al-ba'sa niku bangete lara dimaknani ngoten nggih kenging. Dimaknani kangelan nggih kenging. Dimaknani masyaqot nggih kenging. Azhib mugi ngilangake sapa Tuhan al-ba'sa ing masyaqot ing kangelan ing bangete lara. Isfi marasake sapa Tuhan. Anta utawi Tuhan iku asyafi zat kang marasake. La syifa'a ora ono kuwarasan iku maujud illa syifa'uka kejaba kuwarasan Tuhan. La yughadiru kang ora ninggal apa syifa'an sakoman ing lara. Maksudnya la yughadiru sakoman iku ilang blas lara niku gak ono. Napa nami warase niku ilang blas gak ono napa? Loro niku mboten wonten loro niku mboten. Nggih paham mboten nggih? La yughadiru sakoman niku. Dados syifa'an lawan waras la yughadiru sakoman. Ora ninggal apa syifa sakoman ing loro. Dadi warase niku blas mboten wonten larane mboten. Ilang-ilang blas, ilang sedaya mboten. Wa fi riwayatin lan ing dalem siji riwayat karena ana sapa kae nabi iku yarqi ngoten nggih iku nyowok sapa kae nabi yaqulu hal ngendika sapa kae nabi imsahil ba'sa imsah mugi ngilangi sapa Tuhan al ba'sa ing bangete lara robban nasihi pangerane menungso biadika iku ana ing kekuasaan Tuhan asyifa'u utawi kuwarasan la kasyifa ka ora ana kang bisa ngilangi iku maujud lahu marang baksa illa anta kejaba Tuhan warawaina fi sahihil bukhari ani Anas radhiyallahu an tapi nek sepuh mun wonten tambane sepuh mun tambane kata kullu da'in dawa napa mawon napa sedaya penyakit ana tambane illal haram wal maut haram niku sepuh apa ya gak ana tambane wal haram lan wal maut mati niku pun mati nggih pun mboten tambane pun nggih an Anas radhiyallahu anhu annahu sa'tumni Anas iku kala ngendika sapa Anas lisabitin marang sabit rahimahu muga-muga paring rahmat ing sabit sapa Allah Gusti Allah. Nek ningali rahimahu niku nggih sabit niku nggih. Napa? Tabiin. Boten sahabat. Ala arqika apa toh ora nyuwuk sapa ingsun ka ing sira. Niku suwuk niku wonten. Bahasa ruqyah niku wonten. Lho jelas nggih. Jelas. Nah, memang napa terkadang mboten ditemu akal. Nah, teng mriki kula jelasno, kula terusane niku ayo. Summa innar ruqiyya utawa raqyu. Summa innar ruqiyya wal azaim. Azaim niku jimat. Laha asarun ajibatun. Mempunyai pengaruh yang mengagumkan. Tata'aqadul uqul anil wusul. Tata'aqadun itu berhenti. Akal tidak bisa berpikir kok bisa sampai ilakun hiha marang hakikate napa namine hakikate azaim niku wae. Lho ngoten lho nggih. Dados sowo jimat. Lho. Wingi kalau wingi lah wonten. Sinten nika sing mulangi donga nang ngene anak-anake sing wis ngerti sing durung iso napa ditulis terus dikalungno. Lho, niku lak jimat kaya cara mriki ngoten. Azaim niku cara basa napa? Basa Arab niku azaim jimat. Lahu asarun ajibatun tata'aqadul uqul anil usul. Akal ini berhenti. Berhenti untuk berpikir kok. Lho kok iso ya? Lho ngono.
mandek ala kunhiha ing atase hakikate. Dari wonten asare, asarun ajibatun. La arqika opot ala arqika. Kula cerita mawon nggih. Kula niku enggak ada ngalaman, tapi teng yoga. Yoga niku sing sepuh niku wekdal tasik MI kelas TK napa nggih? Napa kelas tunggal ngaten. Niku kena hernia. Nggih ta? Napa? Sing ndoke niku napa? Gedhe. Terus gede sisi gede ageng sisi lo betul dong dokter terus si dokter ini harus dioperasi betul betul tambah nih betul betul apa tambah nih betul tambah nih ini operasi ini kalo informasi ini semua daripada keterusan kalo betul betul bunder lo bunder pun dokter yang punen pun janjian hari ini anu don dilalah ngersani Gusti Allah nih. Iya ngersani Gusti Allah niku. Dalu-dalu niku kula dibel kali ya ini. Ngidul ngoten. Ngidul kidul kan. Lah mriku wonten tamu nggih santrine ae. Almarhum Haji Muntah. Griyane bunut. Bunut. Bunut nggih. Ngerene nene sapa? Haji Haji Nur iki kertas bunut. Lagi oh, dengan asli buan ni, betul. Aceh ni tu, ni ku nambah ni tu kali Quran, terus dibuka ni tu, semalam tutupnya tu, terus dibuka mundur pitu, terus baris pitu tu kan dua diwaca. Nanti ni ku diarti ni, tapi arti ni ku gih, arti, apa gih, buatan arti yang sebenarnya Quran ni buat, tapi dianalisa. Analisa ngoten nggih. Analisa. Lha ngono sampe ping 3 kok iso padha. Sing dibukakno persis padha niku. Ini kula niku mantep ngoten niku. Nah, tambane niku dikengken mendhet napa? Niku lemah tengene pekarangan niku. Terus dikum nang ngene banyu. Niku dinepno, diombe. Lho kula ombekno niku lho bengi-bengi kula tingali kuwi iso mboten wonten. Iso padha. Pasal itu padahal ini ku gede CC, endoknya ini gede CC, bodoh. Tetes kenapa ya? Wonten asli wonten. Jadi waras belas, wonten malih. Ini Haji Muntah tapi pun almarhum. Teng sedayu. Jenenge Haji Musafa, pun almarhum ya. No amben ini puluhan tahun. Sing aran obat itu kresekan, pas kresek kata tambah nomor itu lu waras sampai iso sebo pasar malih suwe warasin boten loro belas malih boten nah, kadang bahasa munda nopo Haji Muntah niku kadang kelilip kena kelilip niku kadang ya nopo hae wong liya ngoten atas kecolok mangan barangnya hae wong. Iya, lah sing kadang-kadang niku kadang dugi warisan. Dugi warisan. Kan ditelisi. Akhirnya ya pertama ya kadang ya mboten ngaku tiyang niku. Sampeyan duwe kesalahan apa ngene-ngene. Niku teng apa cara tengene Qur'ane ngoten. Lumale, nggih yuk kula niku. Rin kena asma. Atau niku lempun padu ujian atau pikir ngoten ku ambekane medan. Kaya wong anu ngoten niku. Ah ngoten niku zaman riyen niku nggih. Napa namine kula celukno Mas Nur ngoten jam 1 bengi kula dijeti ngoten pun lerem mriki ini kan napa nggih? Jadi dalan napa pernafasan niku menyempit ngoten asmane. Lho ngoten niku sakniki waras blas-blas niku mboten ati kumat pun mboten ate kumat, nek wadem nggih mboten ate kumat. Piye mbake niku ngendi ngomong ngeten? Wekdal kelas setunggal sarawi ya. Apa ndak teng Wagean? Nek Wagean. Ate niku pas badhe kundur mondok Ramadan. Kula mungel teng yai matur.
Iya ini ki. Yoga kula niku sering-sering sakit lho ngoten. Anjen yai niku mlebet mundut apa banyu. Wis kula lungno nglarine ngoten lho. Manten niku larine mboten ate umat-umat ngoten niku. Niku ngomong ki Mbak. Kula niku lho ya rasane waras niku kok mantun nginum inuman sing digiyahi. Lho niku ngoten. Lho ayo gak percaya lah ngoten. Samangin belah. Ini aku mboten, mboten kula tambakno, mboten kula nambakno pun pegel. Kula tambakno, tambakno Pak Imam Nawawi barane iku nebus obat barane pun ben kedhe sing obat saya ini Pak Imam. Budi. Ubane budi. Budi namine. Mboten selari. Merak-ura. Nggih, nil. Terus ngendika ngoten. Kula niku waras. Kok rumangsa kula niku mantun napa nginum toya sing diparingi ae iku. Terus gak percaya ta ngoten. Enggih saestu, mantes alhamdulillah ngantos sak mangke. Turu nok jogan ngeten iki, ojene nok pondok. Nggih, mboten tekel. Nggih, semen kelusutan ngoten iki. Kula tangleti iki mboten ati kumat, pas wademen padahal teng pare niku kan ya. Tempat dingin nggih, wis wae udan-udan waduh mboten ati kumat. Niku piambak-piambak sing muni niku. Ah, dados napa nggih? Wonten pengaruhne niku. Wonten pengaruh. Nah, tapi kadang tiyang mboten percaya. Ngoten nggih, mboten percaya. Lah niku pengalaman niku. Pengalaman. Dados teng kitab niki wonten penjelasan summa innar ruqyah lan summa innar ruqyah wal azaim laha asarun ajibatun tata'aqadul uqul anil wusuli ila kunhiha. Kunhiha itu hakikat. Nah, hakikat. Ngoten nggih. Nah, terus nggih. Dadi wonten suwu niku wonten. Ala urqika ala arqika apa to ora nyuwuk sapa ingsun kaing sira. Kon gelem tak suwuk. Biruk yati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa sabit balangge. Kala ngendika sapa Anas, Allahumma rabbana, Allahumma du Allah rabbana si. Pangerane menungso. Muzhibal basi he zat kang ngilangi lara kang banget utawa bangete lara. Isfi. Mugi marasake sapa Tuhan. Anta utawi Tuhan iku asyafi. Zat kang marasake la syafia ora ono kang bisa marasake iku maujud ila anta kejaba Tuhan syifaan lawan waras la yughadiru sakoman kang ora ninggal apa syifa sakoman ing lara kul tungucap sapa ingsun makna la yughadiru tai maknane la yughadiru ay la yatruku tegese ora ninggal apa syifaan wal ba'su utai maknane al ba'su kasyiddatu rqasa wal maradulan lara. Warwaina fi sahihi Muslim rahimahu kumkung rahmati ing Imam Muslim sapa Allah an Utsman ibn Abil As radhiyallahu anhu annahu satmi Utsman iku syakawadul sapa Utsman ila Rasulillah marang Rasul sallallahu alaihi wasallam wajaan wadul wajaan ing loro yajidu kang nemu sapa Utsman ibn Abil As hu ing wajah fi jasadihi ing dalem jasate Utsman ibni Abil As. Aqala mongko nuling ndika lahu marang Utsman sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam do nyelehake sapa sira yadaka ing tangan sira allazi alalazi ing atase perkara utawa panggonan yaklamu kang loro opo alati min jasadika sangka jasad sira. Lho iki lho jenenge wong nambani awake dhewe niku. Niku lak nambani awake dhewe. Nah, sakit iki tanganmu dekek ngon sing loro, terus ngucapno bismillah ping telu, ngucapno a'udzu bi izzatillah wa qudrati min syarri ma ajitu wa uhadiru ping pitu. Ditambani dhewe to ngoten iki. Ditambani dhewe. Mamane kok dengkule linu cekel dengkule. Harus be napa ngucap bismillah ping telu. Wa qul ngucap sapa sira bismillahi salasan ya. Dicara di mana ni nggih saged kados ngene ngalap barokah sapa ingsun kelawan nyebut asmane Allah
Salasan ping telu, diwaca ping telu. Wa kullan ngucapo sapa sab'a marratin lawan pitu pira-pira ambalan. A'udzu bi izzatillah ing dawuh a'udzu bi izzatillah. A'udzu nyuwun reksa sapa ingsun bi izzatillah. Lawan sifat mulyane Allah. Bi izzatillah kelawan sifat sifat napa? Kuwate Allah nggih kenging nggih. Ai bi ghalabati wa quwatihi nggih. Bi izzatillah niku ai bi ghalabatihi nglindi Allah, oleh ngalahake Allah nggih sing memper gitu nggih. Wa quwatihi. Dados wong jenenge wong napa nyuwun lindung niku kan dateng zat sing kuat. Nyuwun lindung cara menungso nyuwun lindung dateng wong sing duwe kekuatan. A'udzu nyuwun reksa sapa ingsun bi izzatillah. Lawan sifat utawa oleh ngalahake Allah. Utawa bi izzatillah lawan kekuatane Allah. Wa qudratihi lan kekuasaane Allah. Nyuwun lindung min syarri ma saking oleh barang ajidu kang nemu sapa ingsun ing ma. Lho ma ajidu niku nggih. Aiminal wajah. Ma ajidu niku aiminal wajah. Berarti lara napa mawon. Nggih. Dadi min syarri ma saking oleh barang aiminal wajahi ngoten ngene sarae niku. Ajidu kang nemu aimin syarri ma sapa olone lara penyakit. Aji tukang lemu sapa ingsun ing wa uhadiru lan wedi sapa ingsun ing ma rawaina fi sahih muslim an sa'd ibn abi waqqas radhiyallahu anhu qala dawu sapa sa'din adani nilii untuk nyambangi ni ing ingsun sapa nabi yu kae nabi sallallahu alaihi wasallam waqala mongko ngendika sapa kanjeng nabi niki kebiasaan kanjeng Nabi ngoten keringi tiang sakit niku mesti nyambangi kanjeng Nabi sinten mawon bahkan nggih mboten tiang muslim mawon sing di sambangi kanjeng Nabi niku kathah hadis-hadis niku kathah di antarané wonten Hulam sing Yahudi niku sing biasa ngladeni kanjeng Nabi niku nate kula sampeyana waran niku kanjeng Nabi ku ndegoleki lho nang di Hulam sing biasae ngeladeni aku gak ono sakit kan lu niku diparani. Diparani. Nah, ajeng terus ayo Nabi ngendika kul asyhadu alla ilaha illallah niku terus bocah niku noleh teng napa? Bapake, bapake ngendika Atiq Abul Qasim terus melu tunduk Abul Qasim. Jadi bocah niku maca dua kali masyhadat lan lajeng pecah. Wonten malih sing cerita niku. Wonten tiang Yahudi uta ta niku tiang pojok dalan ngger kanjeng Nabi liwat mesti didoni kanjeng Nabi. Dalang masjid budal didoni, mulih didoni. Suci dina kok napa? Kanjeng Nabi kok gak ono sing didoni, suci dina nang di wong iki biasa sing didoni aku nang di. Akhire takokno sakit, niku disambangi. Ro disambangi ngoten niku ruh laki kanjeng Nabi kados mlebu Islam. Jadi kebiasaan kaya Nabi ini nyambangi yang sakit. Faqala mongkon ngendika sapa kaya Nabi, Allahumma shfi Sa'dan, Allahumma shfi Sa'dan, Allahumma shfi Sa'dan. Allahumma ya Allah isfi mugi marasake sapa Tuhan Sa'dan ing Sa'ad ibni Abi Waqqas. Allahumma ya Allah isfi mugi marasake sapa Tuhan. Nggih. Sa'dan ing Sa'ad ibni Abi Waqqas, Allahumma shfi Sa'dan. Warawaina lan riwayatake sapa ingsun fi sunani Abi Daud wa Tirmidzi bil isnadi sahih lawan sanad kang sahih. An Ibni Abbasin saking Abdullah Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Iki kula elingno malih nggih. Ibnu Abbas niku nggih Abdullah Ibnu Zubair nggih Abdullah Ibnu Umar nggih Abdullah. Mangke menawi taradi radhiyallahu niku lomire tasniah anhuma nggih anhuma ya sangka anak lan bapak bapak lan anak jadi sangka Abbas lan Abdullah ngoten kala ngendika ani nabi saking nabi sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa kae nabi man utawi sapane wong iku ada nyambangi sapa man maridon ing wong kang sakit
lam yahdur kang durung teko apa ajaluhu ajali man ya mboten di pestain kari Gusti Allah pecah saka loro niku. Faqala mongko nuli ngucap sapa man mergo pecah niku mboten wonten tambane niku lho nggih. Dadi man adama ridan lam yahdur ajaluhu batas umur mangsane durung memang durung tek ngoten lho nggih. Memang durung tek. Nah ini pun tek tambah noro-noro ini ya. Masih nanggone jare tambah noro Singapura ya tetep. Kowe mati ya, mati wis. Oh berarti karo tambahane mati. Ngoten mawon. Faqala mongko nuli ngucap sapa man indahu indalem sandingi marid sab'a marratin lawan pitu pira-pira ambalan ngendikake ngeten as'alullahal adzim rabbal arsyil adzim ayyashfiyaka ngoten tok as'alu nyuwun sapa ingsun Allah ing Gusti Allah al adzim kang agung rabbal arsy kang ngerani arsy niki al adzim rabbal arsy niki lak merupakan napa nggih sanak lan iki ngelem dadi ngalem ngalem Rabbal arsy kang mengerani arsy al-adzim kang agung. Nah. Waras sing sakmene gedhene mawon iki. Dikuasai karo Gusti Allah. Apa mane lara penyakit cilik titik ngoten mawon iki Gusti Allah iso gampang marasnen. Ayyashfiyaka ing yen to marasake sapa Allah ka ing sira. Aku njaluk nang Allah kang agung kang mengerani arsy kang agung. Aku njaluk supaya to muga-muga Gusti Allah marasna awakmu. Illa afahu. Terus sing Kanjeng Nabi ngoten. Kejaba paring waras ing marid supaya Allah Gusti Allah subhanahu wa halim wa suci Allah wa taala lan halim wa Allah min zalikal maradhi saking mungkon-mungkon sakit. Hadisun qala Tirmidzi hadisun hasan wa qala al Hakim Abu Abdullah fi kitabi in dalam kitab Abu Abdullah Al Mustadrak ala sahihaini atas sahih loro hadza hadisun sahih ing lafat hadza hadisun sahih ala syartil Bukhari ing atase riwayat Imam Al Bukhari qultu ngucap sapa ingsun yasfiyaka utawi lafat yasfiyaka iku bi fathhi awwalihi lawan di fathah kawitane yasfiyaka. Warawaina fi sunani Abi Dawud an Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma. Qala ngendika sapa Abdullah ibn Amrin. Qala ngendika dawuh sapa annabiyyu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idza ja'a nalikane teka sapa ar-rajulu wong lanang ya'udu hale nilii nyambangi sapa rajul maridon ing wong kang sakit. Bal yakul mongko becik ngucapo sapa rajul. Titik kali Allahumma isfi abdaka yang kaulaka aduan au yamsi laka ila salatin. Allahumma ya Allah isfi mugi marasake sapa tuan abdaka ing hamba tuan. Dadi nek wong nilii sakit niki dungane niki. Ya Allah Gusti njenengan warasno hamba panjenengan niki. Yang kau haling larakake sapa abdaka laka krono arai tuan. Aduan ing mungsu. Nah, dados niki yang kau niku qala al mazhari majzumun li annahu jawabul amri. Niki diwaca yang ka ngoten nggih kenging. Jawabe amar nggih. Wa yajuzu ayyakuna marfu'an. Klek diwaca rafa yang kau ngoten kenging. Takdiruhu Allahumma isfi abdaka fa innahu yang kaulaka aduan. Ya Allah Gusti jenengan warasno hamba Tuhan iki. Mergo hamba Tuhan iki nglarakno krana arahe Tuhan, nglarakno mungsu. Ya iku rupane napa? Ayaghzu fi sabilika. Niki lho hamba Tuhan iki lho melu perang meluhurake agama jenengan. Paham ngene iki? Nah, lajeng
Au yamsi laka fi salatin. Hamba jenengan niku budal nang masjid nglakoni salat nggih krana tuan. Paham ngoten nggih? Lha dados napa nggih? Dadi tiyang ngrengek lah ngoten nggih. Tiyang njaluk ngrengek ngoten nggih. Tiyang ngrengek njaluk lah ngoten. Lha terus ya Allah Gusti jenengan warasno hamba jenengan iki niku lho biasane melu perang nang. Lha ngoten nggih. Iki lho biasane melu perang, biasane napa? Oh, nglarakno mungsu krana panjenengan. Sakniki sakit nggih jenengan warasno, ngoten lho. Nah, niki lho hamba jenengan iki lho biasane budal jamaah. Lho ngoten, biasane budal jamaah nglakoni salat krana tuan, krana jenengan. Mboten krana napa-napa. Sakniki jenengan warasno lho ngoten. Cara tiyang lah ngoten iki, ngrengek-ngrengek ngoten iki. Terus ngoten mboten napa-napa, teng ngene Gusti Allah ngoten mboten napa-napa. Aw yamsi utawlu maku sapa abduka laka krana arisulan ila salatin marang salat. Nggih, saged dipahami nggih ngoten. Nggih. Wala lam yudhaifhu ora milang-milang dhaif ing hadis sapa Abu Daud. Kultu ngucap sapa ingsun yang kau ta yang kau iku bi fathhi awalihi. Lawan fathhai kawitane yang kau hamzat wa hamzi akhirih lam hamzah akhirih yang kau. Wa ma lahu ta imana li yang kau iku yuklimuhu nglarakake sapa abduka hu ing aduan. Wa yu napa terusane? Yuwajiu. Yujiu. Berarti auja'a yujiu nek wajah ayu wajiu nge sakit mau nih wayu jiu hulan tegesi ngelara ake ngarepi yuk limu nge yu jiu wayu jiu hulan ngelara ake sopa abduka hueng aduan warawai nafi kita bitir minti an aliyin radiyallahu anhu kola dawu sopa ali kuntu ono sopa yang sun iku syakian iku wongkang sakit famar romo kau lewat nuli lewat biklan ingsun sopa rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ana hali utawi ingsun iku aku lu ngucap sapa ingsun. Ingsun Sayyidina Ali. Allahumma do Allah ing kana lamun ana apa ajali batese mangsa umur ingsun. Allahumma do Allah ing kana lamun ana apa ajali ajal ingsun iku kod hadhara teman-teman hadir apa ajali fa arikhni mongko ngepenakake sapa tuan ni ing ingsun. Ya Allah Gusti menawi ajal kula niki hadir iku tiyang sakit lah ngoten ta tiyang sakit lah rata-rata eling napa mati apa aku gak mati dina iki apa aku gak lho ngoten nggih wong jenenge wong sakit ing kana ajali nek pancene ajal kula niki hadir nggih jenengan kepenakno Gusti nah niki jenenge istirahat nggih istirahat min ta'abid dunya sangka kangelan donya. Terus tiang mukmin, mukmin itu mukmin yang taat itu menawi apa? Pejan itu mustarikhun minhu. Mustarikhun ya minhu. Nah, istirahat, alam kepenak ini alam kubur. Jadi istirahat minta abid dunia, songko kangelan dunia. Nah, tapi menawi al asy, nah, ini ku wong sing urip sing istirahat itu. Wong sing urip sing istirahat itu. Ati sing ayem niku sinten? Sing urip niki tanggae. Mergo biasane napa? Ayame dicolongi. Lha ngoten. Bareng mati. Sapa sing mati? Alhamdulillah, aman-aman. Lha ngoten berarti kan sing istirahat iku sing urip. Niku nek al-asi sing pejah. Tapi nek sing mukmin al-muti atau ah nggih. Mukmin sing taat niku, pejah niku istirahat. Min labid dunia. Jadi ngarap kepenak. Farih ni. Wa ingkana lamun ono wajali kumu ta'akhiran iku kangkeri. Yo farfani mongko bugi ngilangi sopo tuan ni ing ingsun. Ngilangi loro. Wa ingkana lamun ono opo ma'ajiduhu. Uto marot ngekenging. Wa ingkana lamun ono opo ma'ajidu. Opo singkulo temu. Ya kurpani sakit. Iku balaan iku cubo fasabbirhu mongko mugi paring sabar sapa tuane ingsun. Akala mongko ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaifa hal kaya apa kul tang ucap sapa sira apa sing kono omongno padani mongko nuli baleni sapa Sayyidina Ali alaihi ing atase kanjeng Nabi
mak ing barang kala kang ngendika sapa Ali ing Kanjeng Nabi fadzarabahu mongko mukul sapa Kanjeng Nabi ing Ali birijri kelawan sikile Kanjeng Nabi. Mukul kelawan sikil niku napa? Nendang utawa nyepak. Ya disepak tapi mboten nak, mboten napa? Mboten banter lho ngoten lho nggih. Ya didudul kali napa? Fadzarabahu mongko nyepak sapa Kanjeng Nabi ing Ali birijri kelawan sikile Kanjeng Nabi. Waqala lan dika sapa Kanjeng Nabi, Allahumma afihi. Allahumma do Allah afihi. Mugi marasake sapa Tuhan hu ing Ali. Au isfihi utawa tegese mugi marasake sapa Tuhan ing Ali. Syakka mamang sapa Syukbatu Syukbah, yaiku rawine hadis. Ha, ngendikake ana kalane mamang Kanjeng Nabi apa ngendikake afihi apa isfihi ngoten. Kala dawuh sapa Ali, famastakaitu mongko ora tau wadul sapa ingsun utawa ora tau madulake sapa ingsun wajahi ing loro ingsun ba'du ai ba'da qaulin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Dadi sabadane niku aku ora tau madulna loro nang Kanjeng Nabi. Kala dawuh sapa Tirmizi hadisun hasanun sahih. Warawaina fi kitab Tirmidzi wa Ibn Majah an Abi Sa'id al-Khudri wa Abi Hurairah radhiyallahu anhuma annahuma satmi Abi Sa'id lan Abi Hurairah iku syahida nyakseni sapa Abu Sa'id lan Abi Hurairah ala Rasulillah ing atase Rasul sallallahu alaihi wasallam ni annahu satmi kae Nabi ku kolang dika sapa kae Nabi man utawi sapane wong iku kolang ucap sapa man titik loro la ilaha illallah wallahu akbar ing dawuh la ilaha illallah Allahu akbar niku tauhidus sifat nggih tauhidul zat ngerti nggih tauhidul zat. Ah sapa wong sing ngucapake la ilaha illallah Allahu akbar dijawabi kali Gusti Allah saddaqahu benerake ing man sapa rabbuhu pangerane man dibenerno karo Gusti Allah. Faqala mongko nuli ngendika sapa rabbuhu la ilaha illa ana wa ana akbaru dijawab kali Allah. Jadi sapa wong sing ngucapake la ilaha illallah wallahu akbar iku dijawab kali Allah. La ilaha illa ana wa ana akbaru. Ngoten. Wa idza qala lana kan ngucap sapa man la ilaha illallah wahdah la syarikalah. La ilaha illallah pangeran kang wajib disembah. Nggih. Iku maujud illallah wahdahu hali ijeni Allah. Niku tauhidus sifat. Tauhidus sifat nggih. La syarika kang ora niku to niku maujud la marang tauhidul afal. La syarika niku cara gamane Gusti Allah gawe sedaya makhluk iki gak ana sing ngrewangi lho. Ola ngendika sapa sapa ola dawuh sapa kae Nabi niki dawuh Nabi nggih yaqulu mongko ngendika sapa rabbuhu la ilaha illa ana wahdi la syarikali la ilaha ora ono pangeran kang wajib disembah kelan hakiku wujud illa ana kejaba ingsun Allah wahdi hali jeneng ingsun la syarika kang iku niku wujud limana ingsun wa idza qala lan kan ngucap sapa man la ilaha illallah laul mulku walau hamdu qala mongko ngendika sapa rabbuhu la ilaha illa ana li al mulku liyal mulku waliyal hamdu liya iku kedua ingsun al mulku tawi kraton waliyalan iku kedua ingsun al hamdu wa idza qala lan kan ngucap sapa man la ilaha illallah wala haula wala quwata illa billah qala mongko ngendika sapa rabbuhu la ilaha illa ana wala haula wala quwata illa bi wa kana lan ono sapa kanjeng nabi ku yaqulu ngendika sapa kanjeng nabi titik kalih man utawi sapane wong kala ngucap sapa man ha ing la ilaha illallah wallahu akbar la ilaha illallah wahdah la ilaha illallah laul mulku wal hamdu la ilaha illallah wala haula wala quwata illa billah niku dicepik niku la ilaha illallah niku nggih fi maradhi ing dalem sakite man sumama ta mongko nuli mati sapa man
lam yad'amhu, mongko ora bakal, asale maknane mangan. Ini cara geni nggih mboten mangan, tapi napa? Napa? Dipangan geni niku napa? Diobong. Lam yad'amhu, mongko ora ngobong, ora bakal ngobong ing man apa annaru geni. Geni neraka maksude. Qala dawu sepatil widi hadisun hasanun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan dzakirin. Hamdan yafi na'ama wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi dawaiha wa 'afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa 'ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma fi lana dhunubana wa li walidayna warhamna kama rabbana shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min hasad dunya wa 'adhab al-akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa taqwa wa 'afwa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wa nar. Allahumma anta syafi, Allahumma anta syafi, Allahumma anta syafi. Ishfi amradana shifaan la musaqaman, ishfi shifaan la tughadiru saqaman. اللهم انت الشافي اللهم انت الشافي اللهم انت الشافي اشفي امراضنا شفاء لا يقدر سقما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا الله.